kudu ngerti. Masalah jodoh iki kudu ngerti sampean. Kudu iso mbedakake antarane nikah karo kawin. Kudu ana bedane. Ana. Nikah karo kawin ki ana bedane. Nek nikah kuwi ana hurufe NIKAH. Ha iya jelas. Mesti ana N naib. I izinkan. K keluarga. Akan harmonis. Nikah kuwi naib izinkan keluarga akan harmonis. Beda karo kawin. Kawin apa? KAWIN. K. Kuwi kados sampean tukang kendange, ya iki kawin. Agepe. KAWIN. K. Kerep. Awor. Wedi. Izin. Naib kerep awor wedi izin naib. Layu nang HTL kono lho. HTL apa? Prai. Lah iya, kudu iso bedake. Lah bener, wis kuwi nek iso nek entuk jodoh ya sekali seumur hidup. Satu selama-lamanya sing iso misahke mbung maut. Ya, ya saya mempersembahkan satu lagu. Ini Pak Jumbo. Tanggal 25 Oktober 2025 itu ulang tahunnya Sobat Ngebiar. Itu Pak Lisdianto. Ini saya mau menghaturkan satu lagu karena beliau sering sekali memberikan support untuk wayangan-wayangan. Pak Jumbo juga sering disupport. Siap. Mau menghaturkan satu lagu spesial hadiah buat beliau. Lagunya apa, Mbak? Lagunya Pelok Barang ini ya tadi. Oh, Pelok Barang ya. Pelok Barang ya enggak apa-apa. Pelok Barang. Waduh, jaluk foto. Lagunya Pawelingku ya. Nanti langsung disambung Jaiwono aja. Oh iya, oke, siap. Garapnya wonten boten? Wonten boten? Garapnya ada. Langgam Pawelingku. Ya. Oh ya, mesti ya. Wong cerdas-cerdas yogane. Lah ini ditampani kendang kudune. Ya udah ganti aja. Sarung jagung aja ya, sarung jagung aja. Sarung jagung berarti buka bonang. Nggih, buka bonang aja. Ya, buka bonang, Mas. Dang, ketak tung tak tung dang. Melong along. Tak gendung gendung